Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka madza ukhilla lakum. Qul ukhilla lakumut thayyibat. Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Faqulu mimma amsakna 'alaikum wadhkuru ismallahi 'alaihi wattaqullah. Innallaha sari'ul hisab. Yas'alunaka. Yas'aluna padha takok sapa niki Yahudi Madinah. Karena ayat niki Madaniyah, jadi tentang tiang-tiang Yahudi Madinah sing takok ka ing sira ya Muhammad. Utawi diartekno yas'aluna padha takok sapa tiang Islam, tapi nggih tiang Islam yang karena bersinggungan sama Yahudi Madinah. Ka ing sira ya Muhammad duhe Muhammad. Madza ukhilla lagu, madza ing apa ukhilla kang den halal napa malah maring wong akeh tiang Islam lan tiang Yahudi. Minato ami saking panganan. Kul ngucap sira Muhammad, ukhilla lakumut thayyibat. Ukhilla den halal lakum kedhi sira kabeh apa athayyibatu, barang-barang sing apik. Sing boten gadah resiko gak duwe bahaya. Ail mustaladzatu, tegese barang-barang sing enak. Wa ma alamtum lan halal apa perkara utawa buruan. Alamtum kang mulang sira kabeh minal jawarihi kang pira-pira hewan pemburu. Ail kawasibi tegese pira-pira hewan pemburu. Minal kilabi sang pira-pira asu. Ini ngaji Quran, orang ngaji wong madzhab fikih. Wasibailan satu gala, misalnya ngangge serigala napa ngangge napa. Wa tairi lan ngangge manuk, misalnya ngangge manuk garuda napa bidu napa alap-alap. Oleh mulang hewan pemburu mukalibina khale nganggo standar ulangan asu. Ini ku dadi mukalibin niku saking kata kalbun artine asu. Iku lho tak cerita ilmiah. Asu niku ya asu anjing. Di anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran mengistilahkan hewan pemburu niku istilahnya apa? Wa ma alamtum minal jawarihi napa? Mukalibin. Hewan-hewan yang telah menganjing gitu. Artinya yang sudah punya tabiat kayak apa? Anjing. Ya, jadi kalau tak cerita ilmiah, tapi cara fikih hanya salah fikih kita. Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, ya gak ada ternak, gak ada napa ternak lah. Riyen nak tiyang gak ada ternak kuwata. Orang-orang napa jenenge bedui-bedui ya gak ada ternak kata sing ping jaga sangka serigala napa asu. Iki ora ana apa-apa, mboten enten masalah mbek asu. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, "Ya Muhammad, sing halal iku apa wae?" Jawabe Allah, "Mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari." Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Napa mukal? Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing. Asulah ora apa-apa. Mulane teng mriki tafsir ayil kawasib minal kilab. Nggih. Lho ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal apa? Kilab. Wasibak wa thairi. Kula terangno. Dados kula tak nerangno fikih riyen, fikih. Anjing itu enggak pernah najis dalam semua periode. Iki kula terangno niki, Pak. Jare kiai sing encek terus jare ilmu kelas tinggi. Anjing itu enggak pernah najis. Sehingga dulu itu enggak asing orang muji anjingnya Ashabul Kahfi ya enggak asing, memang enggak pernah ada masalah dengan anjing. Nggih, enggak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tabi'in, rata-rata sahabat yang punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang duwe keyakinan nak asu wis ngrumat wedhus 100, iku sing siji hadiahe asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Jadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma alamtum minal jawarihi mukalibin. Nah niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ayil kawasib minal kilab, yaiku hewan-hewan pemburu minal kilabi saking napa? Pira-pira asu. Nah, ini bayangno masa lalu. Di sahabat riyen nak kepengen entuk kidang utawi kepengen entuk buruan rak anjing diulang kan ngejar napa kidang. Nggih. Lah, cara fikih niku kan hewan halal niku kali. Disembelih secara syar'i. Dipotong secara syar'i ini sampean sembelih. Nomor kali yang mati karena diburu atau kena panah. Jadi misalnya sampean kidang melayu, sampean panah mati, ini halal, gak usah disembelih. Nanti kira-kira krungu ta mboten hukum manusia? Atau diburu. Diburu hewan yang sudah terpelajar, dilatih. Itu ya halal. Jadi gak usah apa disembelih. Itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. وما علمتم من الجوارح. Jadi nek ana kidang melayu utawi wonten napa riyen kan kata sapi liar melayu, napa napa blibis, napa-napa melayu, sampean panah mati halal. Atau sampean tangkap lewat hewan napa dilatih, yang terlatih. Lah, itu Quran itu sirine itu contoh asu. وما علمتم من الجوارح napa مكلبين. Hewan-hewan yang terlatihnya itu sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, tidak usah nganggo madzhab Syafi'i, pokoknya kalau cerita ilmiah. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Juwenenge iku Ashabul Kahfi iku 7. وثامنهم كلبهم. Wong wong macam-macam. Ora roh jenenge lah kok ditulis ben marah kobong, Musalmina Tamliqa, semacam-macam. Tapi wis semono tengahe paling keren Qitmir, termasuk. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumah asu. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darani asu terus najis. Nggih, darani asu terus napa? Najis. Konsekuensi dari darani najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Jadi desa kula ora asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu. Desa kok asune berarti daerah abangan. Nek ora asune daerah sang. Jadi buru asu ngrasa napa? Ibadah. Nah. Tapi di saat yang sama santri yang mengakui nak kewan Ashabul Kahfi jenenge napa? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen, napa kepolisian, napa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Hargane asu ini sudah juta, hampir 100 juta gitu. Tak tengene Rusia, asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba napa-napa regane napa? Atusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran. Karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar contohnya apa? وما علمتم من الجوارح napa? مكلبين. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh. Yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis. Itu terus kita lupa خواص الكلب. Sirine khawase asu, keistimewaannya. Padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener nak atau darani najis, ben ra mbok sembelih jadi ternak. Nggih mboten? Justru barang istimewa ora perlu dibunuh, nggih mboten? Karena istimewa. Lah, nek asu halal koyo ana pitik malah disota sate malah cepet entek. Sate jam. Tapi teng mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Hurri, orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri أي الكواسب من الكلاب. كلاب ku jamake kata كلب. Artinya ya asu, asu tenan nih ya asu sing sampean buru, sing ngrasa ibadah. Nah, sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah. Ora urusan cocok ora cocok. Nah, menurut zaman cocok ya ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis niku ora Nabi nate ngendikan إذا ولغ إناء أحدكم الكلب فليغسله napa سبعا. Nah, wadahmu didilat asu. Istilahnya Nabi asli lho, takokno sing nate ngaji. Istilahnya إذا ولغ nggih mboten? Kalau wadahmu didilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho, tek hadis, jadi ndak fikihnya lho nggih. Ya kan ya. Tek napa? Hadis. Istilah إذا ولغ إناء أحدكم الكلب فليغسله napa? سبعا. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, فليغسله سبعا, basuh ping 7. Asli teke Nabi. Jadi Nabi ngendikan ono istilah jilat, ono istilah wadah. Nah iki sing mari ekstrem niku istilah dilat mbek ada. Wadah iso ada minum, terutama wadah minum sing kangge ngombe napa wadah dinggo sesuci. Ya terus wonten ijtihad. Ya, ijtihad. Imam Malik darani, ngongkon basuh iku ora mesti najis. Barang rusuh, barang risi ndak sampai najis pun istilahnya kon basuh. Sampeyan di klambi ra najis, tapi wis rusuh nggih kan napa? Basuh. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestine job itu ora perlu mbok umbah, tapi nak jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya mboten. Job mobil ora perlu diumbah, rusolah. Tapi nak jenenge wadah nggo minum tetep napa? Diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot asu itu tidak najis, enggak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abud. Soalnya Nabi kalau ngongkon basuh 7 kali, tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula utawa mengke ditulis, mengke sampean ngaji teng Muin nggih. Masalah sih mungkin teng sare menurut Imam Malik ndak najis. Dibasuh ping 7 itu ta'abudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ora ono akibat iku diarani. Karena secara logika ijtihad, istilah Nabi itu wadah ambek dilat. Apalagi kalau sampean sekarang menguasai ilmu medis, efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya ada. Sampean nak gelem didemek wong wedok. Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nek didilati ya keberatan. Lho dilat tetep benten. Kowe gelem demek Mustofa, nek didilati tetep ra gelem. Lho mboten urusane dilat. Dilat ya dilat. Nah, lho mboten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i mboten. Ya ora dilat tok demek ya najis. Lah iku sing terus ekstrem. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus ngene apa? Najis. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sama delok teng hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalbu fal yasilu napa sab'an. Itu asal usule cerita ilmiah. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw siratun. Omah iku ora ngarah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omah iku ana asu utawa gambar. Wah. Akhire wong omahe ana asune gak barokah, macam-macam. Terus tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ora mlebu omah sing ana asune. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok edah iku semua malaikat, wong biasa ora ngrama mati. Malaikat akhirnya ulama dhewe teristihad dene. Akhirnya jenenge istihad jare malaikat rahmat ora bakal mlebu omah sing ana omahe. Jare ulama sufi protes. Wa rahmati wasat kulli syai. Ora ana wong ra entuk rahmat. Ana asune ora ana asune tetep rahmat. Nggih. Mau kan ulama nafsiri malaikat azab tok. Malaikat azab, malaikat mati bebas ana asune lah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat azab lancar. Malaikat mati kenapa? Lancar. Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk gitu tentang. Apa pepe ana asune terus ana rahmate pangeran? Ya tetep ngono kan jawabannya. Nyatane wong duwe asu ya kelar mangan, berarti untuk rahmat gitu. Ya kelar ngombe malah. Akhirnya ulama-ulama sufi sampean ngaji teng Hikam teng Ihya. Iku bahasa kinayah. Jadi Nabi ngendikan gitu bahasa kinayah. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ini kula cerita ijtihad. Baitan muradan bihi al-qalbu, ati. Terus kalbun muradan bihi at-toma. Au suratun muridan bi al-khayali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati, di mana hati itu ada mental tomak, kepengen barangnya wong. Atau mental khayali. Senengane berimajinasi, berfan. Ulama sufi pancen wong ijtihad tak pek menang-menangi dhewe. Pak anggere pendapat mesti dialah. Jenenge wong ijtihad pokoke duwe pendapat mesti duwe. Jenengan apal Quran tak wacana ayat. Alasane nganggo ayat Wattu alaihim naba'alladzi atainahu ayatina Fansalakha minha fa'atba'ahu syaitan fakana napa? Minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha. Walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Terusane seperti famasaluhu kamasalil kalbi. In tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu napa? Yalhas. Wong alim sing ra iso nglakoni ilmune. Iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu. Kamasalil kalbi. Lah asu iku piye in tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu yalhas. Mbok sentak ya melet, ora mbok sentak ya melet. Ulama nafsiri toma. Asu iku duwe penyakit napa? Toma. Jadi ulama sufi dengkon maksude asu ning kono iku toma. Jadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine de mental toma. Mun sakniki sampean cek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lho kula saya enggak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahalli, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim, ora perkara bid'ah mboten. Mboten perkara aneh-aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene mazhab fikih, sampean maca teng Al-Madzahibul Arba'ah napa teng Mahalli, teng enak wonten keterangane dari Imam Malik asu najis itu. Mboten. Zaman ngaji nggih. Ngaji najis ya? Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha, nak dilat. Wis dilat disebut ada. Lho ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih to nggih. Sampeyan dijebak Mustafa gelem, nek didilat ora gelem. Terus ada iku ada ngombe. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nek ada ngombe meneh nek telek, debuke sampean umbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya pancen ada ya pantasnya diumbah. Ora kudu asu, dadi bayangane ora kudu asu. Umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebo nabilah, bar dilat kebo mbak itu mbok. Nggih mboten kira-kira. Lah nek ngaji mbek wong alim ben pengalaman. Nah, mulane niki Imam Suyuti tetep wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab ku jamake kalbun. Artine napa? Asu. Cara wong Syafi'iyah, cara kiai jujuran sira wani. Kalbun wis pantangan nek kalbun. Tapi Imam Suyuti tetep nyontokno minal kilab. Niki Imam Suyuti lho. Minal kalbun ya kalbun asu. Ya karena memang enggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi najis. Ya, itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat be ada. Dan dilat be ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i boten. Nak dilate wae najis liyane ge melok najis. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kasus ngeten, wong masalah ijtihad. Sing jelas, apapun bedanya ulama, itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Sehingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wama alamtum minal jawarihi napa mukalibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa mungkiri makhluk jenis apa? Anjing. Taman sekumpulan kucing bajari ra iso. Masa mbok rumah 10 tahun untuk menyolong iwak kan. Lah wong Islam luwih hebat ambek kucing. Pancen nasibe kucing apik. Ceritane iku jare Nabi kucing turu ning sajadah iku sajadahe digunting demi napa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumah tan sitok nggih napa? Asu. Tapi cerita itu ndak mengurangi. Ciri nak asu wae wong dolim. Mana putih-putih yang daerah santri ana asune, ke daerah apa kan? Ana asune. Ya ampun sakniki pun ngoten, ya kudu melok ngono, tahu-tahu begitu. Sampeyan wani spekulasi dadi kiai rumah asu. Lara darani kiai asu. Wong orang rumah asu wis darani oke ya. Asu ya. Tapi yang jelas, asu itu dipakai dua kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak ya Aku yaitu watlu alaihim naba alladziina apa atayna ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaitan fakana napa minal ghawin walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku napa yalhas. Jadi cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Dan ini secara fikih ngoten niku. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa, halal. Ini ku zaman kuno nu tiang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru ini sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasa takut. Nah, najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki apa tenung jenenge didilat asu mbok basuh, kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo atau didilat sapi, kira-kira mbok basuh riyen mbok basuh. Aku ngombe cara sebab apa-apa rugen enak. Tak basuh nggih. Apa nek kebo ora usah kebo. Dadi ngoten niku biasa mawon, wong berlebihan. Mukallibin kang wis menganjing, sing wis perilaku asu. Halun te mukallibin iku hal min kallabtul kalba bitasdid. Kallabtu wis nglepas kaya asu ingsun al kalba ing asu bitasdid. E arsaltuhu ala sayd. Tegese wis nglepas ingsun hu ing kalbu ala sayyidi ing atase buruan. Tu'allimuna hunna. Kang mulang sira kabeh hunna ing kilab. Lafat tu'allimu hunna halun dadi hal min dhamiri mukallibin. Saking hale dhamir mukallibin. Etu adibuna hunna. Tegese wis mulang sira kabeh hunna ing kilab. Mimma allamakum Allah. Mimma saking perkara alam kang mulang kuming sira kabeh sapa Allah Allah. Min adabi saidi saking pira-pira tata kramane peburuan. Jadi wau hewan sing halal ku kalih ya cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi riyen zaman periode kuno niku misalnya berburu kidang napa berburu bibis napa berburu napa banteng niku ngongkon asu kan buru. Mungkin nak dipateni mati gitu tetep halal. Saniki kula cerita fikih murni. Terus wong pertanyaan mulai, nak ketepil sepundi yai? Nak bedil jos sepundi? Kula gak ada paman seneng bedil ya angger mati tetep dipangan. Dari alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang cara fikih pancen halal, kidang sampean panah terus mati. Cara fikih napa? Halal kan gitu. Meskipun ora sempat disembel. Nah, saiki anane kan gak panah, bedil. Ya, bedil angin tembak. Nah, cara sampean halal to. Bedil angin. Mati. Nah, cara kowe mati lho. Manuke langsung mati halal. Lho ora suwi cerita ilmu. Halal. Halal. Ya wong dene betul mangan. Oh, udah halal. Halal. Bedil. Bedil. Rata-rata nek ki Jawa niku khilaf, alasane ngeten nggih. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul iku gak landhep. Dari kiai darani ukuran landhep iku apa? Ora iso tembus. Dadi kiai sing darani ra landhep ya cara ya lucu. Mergo ukuran landhep iku apa? Oh ya lah tembus. Nak barang tembus apa barang landhep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil kiai Jawa nganti saiki khilaf. Nah, mergo darani ana sing halal, darani halal. Cara kiai kula lucu. Wong mbangkat ngono wis ora kelar nyate. Nyate nak karuan khas. Mesti ora kelar nyate, ora kelar tuku yak pitik. Judullah lah kiai-kiai sing ngilafno ngoten yen kiai-kiai sing isih di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula nak darani mesti wong bakas ngene iku ora tau napa nyate. Uripe gak makmur. Dadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mergo nggih nyata nggih. Sampeyan nak ngaji kita fikih atau ngaji Mu'in Wahab. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik itu dibakas. Misalnya hasarat. Ini cerita fikih gitu, jadi sekali-kali ngaji fikih. Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram itu tidak ada, kecuali khinzir. Ya. Jadi cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia, yaitu khinzir, celeng, babi, hewan lho nggih. Terus dan hewan sing dzi nabin mikhlabin, yaitu sing duwe paruh kuat. Paruh kuat utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone, Imam Syafi'i ora roh contone. Wong nate wonten kiai nyontoh dibantah. Cengkraman kuat iku piye? Contone kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, pancen bido kuat nggih kuat, alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet, kutilang sing cilik-cilik nu ora kuat. Tapi ana kiai sing nyeleneh, ora kuat tak cara hewan sak levele. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane ya kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Ora gantung mangan dekne, mangane kudu berburu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa ayakuna maitatan aw damam masfuhan aw lahma khinzir. Nggih. Surat Al-Fisqan uhila li ghairi menyangkut nyebute. Tapi yang jelas kewan disebut yang mesti haram itu mati, batang. Nggih. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan. Ala ta'imin yat'amuhu illa ayakuna maitatan. Kecuali itu batang. Nggih. Aw dama masfuhan atau geteh, cara Jawa dideh. Aw lahma khinzir utawa babi. Aw fiskon uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Samane dzubiha bi ghairi bismillah, dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku. Untuk daging tetap Allah manapa khinzir. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asu mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Kados kuwadal, kados ula. Wis pokoke standare nggih ngger kowe ora apa-apa mangan ula panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampean nak mazhab Malik ngoten mboten. Sampean nak ngaji zaman ngaji fikih nggih mboten. Tak krungu mawon mazhab Malik kok sing haram. Hampir gak ada gitu mazhab napa? Malik kuwi hampir gak ada. Terus mazhab Syafi'i duwe kaidah sing ndadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i duwe kaidah kullu hayawanin lam yarid nasun bitahlil wala bitahrim. Fakul lumat tahbasadul arab wa tiba asalimah wa haramun. Niku asli tek dawuh Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, istahbasadul arab. Wa tiba asalimah, dan orang yang masih waras juga nganggap jorok, maka haram. Tiba asalimah. Jadi tiba asalimah mau sampean roh cacing jijik ya haram. Nah, tapi wong mapalar atau jijik. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan, kalau pokoknya nak watak sing waras iku darani jijik. Nak wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Nggih, terus kena fungsi terus ilang jijike. Marai penyakit mah mari. Mulane lho, mulai bolak-balik matur. Ilmu agama sok ben iku entek. Mergo ketika secara sains itu dilawan, sok ben ilmu agama nyoro. Misalnya ngeten, agama ngaramno ula, kowe kiai ngotot ngaramno ula. Bareng ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ula fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai riyin zaman Nabi nggih. Iku misalnya ngaramno ula, bareng ngono ana penelitian ula kena ngene-ngene fungsine, ngono kok haram, eman kan ngono. Ya kok sampean nyesali asu najis sih. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok diarani nah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ya ngoten. Nasibe ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini niki kula sukani ilmu. Minggu-minggu niki ini kula mikir. Pas munajat teng Pangeran, saya ndak mikir di depan kiai atau di depan jenengan ndak. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane melafat Allah tok. Sing iso bedakno. Ini kan wonten sing ngapal Quran, sekseni omongan kula. Karena ketika Allah tidak disebut, iku teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ngeten. Manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pas sak rugen kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh nggih, Mas. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan. Berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahu alladzi khalaqakum min dha'fin tsumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa syaibah. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakne lafaz Allah iku wong Islam meyakini nak ngono iku kersane Allah iso bedakno Allah tok. Kulo sampai sujud teng Pangeran saking syukur kulo. Sing iso bedakno ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI yo ya ora ngono iku, wong cilik sithik gedhe bedigasan ABG puber kok tuwek meneh nunuk-nunuk ndredeg. Iku ora usah Quran lah yo mesti ngoten. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam ngunsurno ngono iku krana Allah. Cara rogen aku Gus amat tasawuf wis pokoke kabeh kersane Allah. Tapi wong tasawuf kok pas umat. Jadi iman kebutuhan wong Islam ora ngenteni pas umat. Yo kudu ngono terus ora ana umat sufine eling Allah, ora umat sufine eling awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah tok. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya la syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Sampai saat terusnya zalika taqdirul azizil alim. Semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah al-azizil alim. Andai kan tidak ada kata Allah itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain. Karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar. Matahari tidak mungkin nyelip bulan. La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar. Karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun ping 4, 6 bulan per bulan selesai. Mestinya cepat 6 bulan, per bulan selesai. Matahari mau ping 4 terus jadi musim 4 niku. Artinya andai kan nggak ada kata Allah kan sama gitu. Sing bedakno ya mergo ono zalika taqdirul azizil alim. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Lah gempa ki ngoten, maca wong Islam sing terpelajar ki darani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Bedane wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kayak itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi tetap sepakat jenenge gempa ya bumi goyang mesti sepakat. Ini masalahnya nyebute tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat niki mulane sing hafal Quran kula tulung. Niku digoleki ayat. Lah niku kula niku hafal wis kadung hafal tenan malah kon golek ayat ora roh kula. Nah, ayate hafal. Akhirnya itu yang dimaksud Quran zalikum bi annahu idza du'iya wa wahdahu kafartum wa yusyrak bihi tu'min. Gara-gara wong kafir ben diazab mergo nek disebut Allah gak terima. Nek disebut liyane malah terima. Jadi misalnya ana wong nek ateis utawa PKI, bocah ku cilik, bar cilik iku tuwa, bar tuwa iku bocah cilik, bar cilik kuat. Bar kuat plita-plite engko tuwa meneh terus lemah meneh dredeg-dredeg. Lah iku kersane Allah. Iku ora kersane Allah, ngger wong gak ngono iku, nggih. Jadi saat ini mun ketok, bedane wong Islam mbek ora Islam. Iku wong Islam nyebut Allah. Kula niku munajat, kula lho nek sampean ra iso nerangno ora sampe melok nggih kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru yang nerang. Malah gak karu-karuan. Ayah, ndak artinya memang bedane teng mriku. Tapi sampean ora sampe melok niku lak cerita, kula, itu kula ya kula. Artinya ora perlu nglibatno sampe wong libatno sak level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Jadi wonten guru meyakini nak wong munggah bulan niku ora mungkin. Duwalil Quran hadis. Muridnya mbantah. Mboten nak cara kula mungkin. Buantah-bantah. Gurune bareng kakak, pokoke cara aku ora mungkin. Nggih pun Pak, cara jenengan ora mungkin. Mun kula mboten bantah. Lah kok ngono bantah nganti jam-jaman nganti suwi. Nah, mari jenengan dalil Quran hadis barang. Nak jenengan dalil mungkin sampean carane maknani keliru. Tapi nak muni cara kula nggih pun cara jenengan mesti bener. Terusane gak elek. Cuma kula ora trimo sampean dalil. Lah dalil iso wae sampean salah tafsir. Niku saniki digawe dalil nggih teng Kudus teng Rembang ngoten. Ana kiai Golkar cek PKB cek P3. Angger gak dalil Quran pun cara jenengan. Wong jenengan ra mesti bener. Tapi nak jenengan dalil PKB tak Quran, ana Qurane, P3 ana Qurane, PDI tak bantah terus. Quran wek wong akeh ora ana urusan iku. Lha nek ben aman ya cara kula. Aman kan? Ya cara jenengan. Tapi terusane iku sing elek. Cara jenengan ora mesti napa? Bener. Tapi tenang nggih. Dadi kula pribadi nggih pas munajat teng Pangeran. Kula kan belajar ilmu astronomi, ilmu alam, ilmu apa. Tapi ketika Allah tidak disebut memang kayak tanah. Misalnya Quran ngendikan wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Padahal yusqa bima'in wahid. Kabeh tanduran nak disiram mbek banyu yang sama, tapi rasanya beda. Beda. Ya wong maca PKI yo darani ngono. Salah sak wit padha matenge ana sing kecut, ana sing rapati kecut, ana sing manis. Padahal yusqa bima'in wahid. Padahal banyune apa? Sing bedakno wong Islam bera Islam nak cara wong Islam ngono iku faktor kersane Allah. Nggih mboten. Mulane tetep akhire apa sirine ayat iku ya mergo ana domir sing nunjuk Allah wa nufat dilu. Saya lebihkan, saya bedakan antar buah itu ba'dha ala ba'din fil. Berarti sing iso bedakno saya Allah itu, kami Allah itu. Wa nufat dilu. Mergo nak mbok ora mbok sebut Allah, basa teorine wong modern. Buah-buahan itu kelihatan ya sama ya, tapi rasanya beda. Gak usah sebut Allah kan sama ya, Mas. Sebatas itu kan. Berarti urung sampai Allah. Allah. Sing bedane orang Islam ya darani Allah itu menciptakan buah-buahan itu sama ya. Tapi dia menciptakan rasanya beda. Sing akhirnya sing beda nyebut dia Allah itu. Nah, sampean terusan terang, bolak-balik daripada riskan reso nyontokno malah repot. Pokoke apike ngene, pokoke cara Gus Bak sing apik misal nyebut apa wis suwe. Lah kok sampe lah kesimpulane terakhir ngono sampe darani wis suwe. Malah loro. Ape ilmiah malah dinyek wis suwe. Ra itu ilmiah. Soale ngaji dene. Iya. Ngaji paling dolim teng mriki. Mergo numpang kula kerja. Ngaji liya-liyane ngundang khusus. Dadi panitia kangelan mriki nakalan. Ngaji numpang. Dadi aman. Panitia nu aman. Ora ngarah salah to napa num? Anak ngundang konsekuensine nu labot. Dadak ngatur macam-macam gitu. Nek numpang numpang. Tapi kula kan wong alim. Jadi mboten urusan. Kula nak ngaji nggih jujur. Cek diundang cek mboten diundang, cek numpang cek ora numpang. Pentingnya iki jujur ngoten niku. Dadi ora ono beda. Kula wis sampe akeh nak mulang ngene iki ora salah template ngene iki. Niku kelebihane ki jujur. Mergo kula mulang pancen niku. Keyakinan kula mulang Quran teng kersane Allah. Jadi kula tetep jujur karena saya baca ini di depan Allah. Allah titik. Allah meneh kan. Ora ngarepe sampean, sampean ora penting. Lah ana lagi ngaji. Jadi baca liyane to. Gampang kan. Mergo cara wong alim ngaji ibadah. Lah nek ora ngaji ibadah liyane. Wah nek kula nate dibukruli tiyang haji nggih ngoten. Sampeyan kok baca haji perkarane opo? Ya perkarane ibadah. Lah nggih kula ibadah liyane. Nggih ta. Lah nggih kula ibadah napa? Liyane. Lah tak warai mos, nek melarat ra kaji nek kaji mlete. Jenengan kok kaji mlete. Mergo takor lha aku. Kula takor aku cara liya. Luwih efisien ra usah Mekah langsung teng mriki. Mergo kula eling apa ra usah ngenteni teng Mekah. Teng Mekah teng mriki mau ning terus kula. Malah jos kula tambah. Luwih ekstra. Dikuyenan. Tapi tenan, pancen kudune ngoten. Jadi kudune niku ngoten. Wong Islam kudune ngoten. Fakulu mimma amsakna alaikum. Mimma allamakum wa min adabi saidi saking adabe berburu. Fakulu mongko mangan sira kabeh mimma saking perkara amsakna. Kang nyekel apa kilap utawi jaware. Alaikum krana sira kabeh. Rata-rata fakih mriki wa alaikum krana sira kabeh. Jadi makanlah hasil buruan anjing. Asal saat anjing itu berburu demi karena disuruh majikannya. Tapi kalau dia berburu karena karepe dhewe, berarti dianggap haram. Mergo asune mu berburu karena karepe dhewe. Jadi iku jenenge mimma amsakna napa? Alaikum. Wa in qatalna. Sena bi alam yakulna minhu. Wa in qatalna senajan to sampai mateni apa jaware. Bi ayakulna gambaran to mangan mate mangan apa jaware minhu saking ila soe. Bisilafi wiril mu'alamati kelawan berbedani kewan sing ora terpelajar, ora dilatih. Fala yasilu mung ora halal apa seduha, apa buruane jaware. Wa alamatu te alamate jaware sing mu'allamah. Utawa alamatu te alamate mu'allamah niku hewan pemburu sing terpelajar utawa sing terlatih. Iku antas tarsila. Yen to mau melepas, maksudnya mau berburu apa mu'allamah ida arsalta nalikane nglepas sira. Watan zajira lan yo gelem mandek apa mu'allamah ida jajar nalikane nyegah sira. Dadi misale asu terlatih ukurane ngoten. Bedak wong iku, nggih bedak. Kon leren nggih lah. Kon leren tetep bedak berarti asu emosi. Asu nekat ya ukurane ngoten. Berarti asu de interest pribadi. Asu de interest apa? Pribadi. Nanti kongkon gak nurut ya. Kon leren tetep buru ae, berarti ya kepentingane dhewe. Dadi gampang. Wong ngeduyu kepentingane dhewe. Watum sikulan nyekel apa jaware asoida ing buruan. Ora tak kulan ora mangan apa jaware mesti saking buruan. Jadi tenane ketika nyekel ora dipangan, tapi digawa pancen tujuane dikekno majikane. Wa aqallu ma sithik-sithik perkara yurafu kang den kinawur wibi lan mapo dalik salah samar. Paling sithik dijajal ping 3. Fa in akalat minhu. Mongko lamun mangan apa jaware. Kalau hewan pemburune dhewe mangan minhu sange soet pale sami ma amsakna ala soidia. Pale samongko ora ana apa soet mimma sing perkara amsakna kang nyekel apa jaware ala soidia demi bose jaware. Nyatane dipangan dhewe ya berarti ndekne berburu krana kepentingane dhewe. Lah nek ngono fala ya silu akluhu mongko ora halal apa mangan soet. Nah, hasil buruan sing asune dhewe minat iku ora halal. Kama fi hadis sahih. Kaya ing dalam hadis sahih. Terus wa fihi lan iku ing dalam hadis sahih kaya ana keterangan ngene, an-nafsidah sahih. Sak temene buruan sing krana panah. Ngene ku kewan misale kidang mlayu sampean panah. Iku nggih ngoten idza ursila nalikane dilepas apa sahem panah. Nggih wa zikira lan den sebut apa ismu wahi asmane Allah alaihi atase soet. Iku hukume kasaidil muallim minal jaware. Kaya hukume buruan sing kasaidil muallam nggih. Kasaidil muallam kaya hukume buruan sing diulang minal jawarihi sanging pira-pira napa hewan pemburu. Gampang nak manah cara kiai kuno gampang iki pokoke nak manah ke maca bismillah ya halal, nek ora maca bismillah ora halal. Sakjane yo ora ono ngoten. Wa kurus mawahi aliwat lan nyebuta sira kabeh isma wahi ing asmane Allah. Wa kurulan nyebuta sira kabeh isma wahi. Lah niki sampean percaya kan mbek teori kula. Ujung-ujungnya paling penting yen nama Allah wa kurus mawahi aliwat taqwa. Terus inna wa sariul hisab. Jadi sing bedakno Quran ilmune wong Islam mbek ora Islam ya nyebut Allah. Lah misalnya mboten nyebut Allah kan sami to. Ukuran hewan pemburu yang terpelajar itu kalau disuruh ya lari, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Mesti cacine wis suwe nak ngono ki. Mergo yo pancen ngoten nggih mboten. Sing iso bedakno ya disebut kata Allah. Melane istilah tu alimunahunna mimma allamakumullah. Allah disebut mergo sing penting engko sing iso bedakno ilmune wong Islam mbek ora Islam ki nyebut Allah. Cara ora disebut Allah nggih sami. Artinya mboten sami nggih sami kan. Ukuran hewan terlatih itu apa? Ya yang kalau disuruh jalan, kalau disuruh berhenti ya nggih mboten. Ora usah nyebut asmane Allah, PKI lah nggih ngoten, wong Rusia lah nggih ngoten. Sing iso bedakno nggih niku tu alimunahunna mimma allamakum. Terus bedane nang wong Islam pas mangan waskurus mawahi alaih. Terus wat takwa. Urusan pakanan nggih ngoten. Andaikan kamu cerita fungsi makanan, makanan itu menambah energi. Dengan makanan maka kebutuhan jantung terpenuhi, kebutuhan perut, kebutuhan organ-organ tubuh terpenuhi. Ya padha mbek teori medis, mbek teori ini PKI, teori ini tiang yang tidak bertubuh. Sing iso bedakno apa? Ya waskurus mawahi alaih. Karena wong Islam saat makan nyebut Allah. Lah nek fungsi makanan kan sami to nggih. Wong PKI wis takoki mangan ben apa ya ben wareg. Nek wareg ditenaga. Mas Mustofa takoki, "Kok mangan, Mus?" Ben ditenaga sami kan. Bedane nek wong Islam, "Kok mangan, Mus?" Nggo kekuatan ibadah. Kan kita Islam itu. Tak jawab ngoten iki. Jos. Islam. Aduh, iya. Kawin ki ngoten. Apa dodo nuruti nafsu bira iki sami anggere wong kawin nuruti nafsu napa? Iya. Tapi nek Mustafa tak kok nggo ngekehno mati nabi kan. Terus ketok Islame kan ya. Jadi ini apa? Islam ki ngoten niku kudu duwe ciri ya. Sing cirine ngoten. Nah. Tapi tenan ngaji tenan, mboten guyon. Maksudnya itu ilmu tenan. Cuma ilmune kakean nek nyampekno mbek guyon. Udah boleh. Mergo wong nak pas-pasan kabeh dianggep penting. Ini wonten cerita wong duwe akeh wakeh top kabeh iku nganggep akeh biasa. Mergo akeh wakeh top. Bareng di sitok top oleh nyekeli tenan. Duwe ki ngoten ki nak di dhuwit 10.000, oleh nyekeli tenan. Nak dhuwit mesake rak biasa ki bener. Jadi kalau guyon itu masalahnya pancen ilmune akeh. Ora akeh nek iso guyon. Mergo duwe ilmu sitok ora iso yakin. Kuwatir keliru. Lah kuwatir keliru dadekno ora guyon. Lah ora guyon dadekno sopan. Lah iki akhire sopan ya apik. Untunge kok sopan terus akhire apik. Cara gak karu-karuan malah. Nah kula walian ya. Kula guyon masalah gampang bersyukur. Alih jujur kula nak munajat mbek pangeran namung Gusti wong NU cek wong santri cek ora NU jenenge wong urip mesti di masalah problem ekonomi keluar dan saya akan mengawal umat supaya mudah syukur. Saya secara pribadi gak ada masalah kata. Jenenge wong urip mesti diutang, duwe kasus, duwe kekurangan dan sebagainya. Dan itu kalau saya hayati mesti ganggu syukur kula. Malah terus kula dablek. Tapi tak munajat mbek pangeran lho, kula mboten dablek sing dengan pilihan-pilihan rasional. Kalau dengan pilihan rasional ya sampean gak PKI. Kan biasa perjuangan ada tantangan. Para pakar psikologi, para orang politikus, para sosiolog juga sepakat. Hidup kan perlu tantangan. Iya benar. Jadi dia tenang karena yang namanya perjuangan ya ada rintangan. Yang namanya cita-cita ya ada problem. Lah sing beda wong Islam apa? Ya wa tarjuna minallah malah problem kirimane pangeran. Nggo nguji ati. Nah Mustafa jawabane kan ngoten. Mus kok ndi musibah? Nguji iman Gusti. Lha sing ciri khas wong Islam nyebut Allah niku. Nggih betul. Ngelibatno Allah. Niku tok. Liyane gemun mirip to. Nah, lha tenan pura ilmu keten tapi kula yakin nggih. Nah, sampean melok-melok yakin wis angen-angen piyambak. Nek pas munajat nek pangeran ae syarate lho. Sampean di keputusan itu saat tahajud ya. Saat munajat nek pangeran. Ya munajat nek iso tahajud. Standar inna nasyatal laili ya satu atau aqwamun apa? Jadi standar ya maca Quran tetap qumil laila illa qalila nisfahu awinkus minhu qalila auzid alaihi warattilil qur'ana tartila. Terusane seperti inna nasyatal laili ya asyaddu wa au aqwamun apa gila. Jadi kalau kamu baca Quran itu malam-malam. Karena bacaan malam itu lebih mengena hati. Inna nasyatal laili ya asyaddu napa wa wa aqwamu qila. Dan lebih tertanam. Gampangane ngoten. Pancen benten iki sampean mikir pas tahajud kan ngeten bojo turu kanca ora ana musuh ora. Anane sampean mbek pangeran, sampean sadar bahwa saya berpikir di depan Tuhan. Misalnya ngeten, sampean mikirnya, misalnya kadang atas nama kenakalan rasional kita, mosok balung wis hancur lebur iso ditangekno meneh. Padahal wis hancur lebur campur tanah. Kita dengan kenakalan rasional mungkin pernah sak begitu. Tapi ketika sampean munajat mbek pangeran terus evaluasi. Iya, balung tetep wis ono. Aku tak ora ono. Misale kula lahir tahun 70, tahun 60 kan aku ora ono. Ora ono wae iso dadi ono. Apa meneh wis kadung kadung. Akhirnya kula maca Quran. Itu tadi teori di Quran kan ngoten. Ketika orang enggak percaya ba'ats. Tangi saka kubur. Teori di Quran ngoten. Ba'ats iku enteng, wis ana bahane dari pangeran. Waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku syai'a. Aku tau gawe kowe dhisik ora ono. Nggih mboten. Ba'ats ora ono bahane, rupane balung. Nggih mboten. Lah nek sampean ono, malah ora ono bahane wis sangka ora. Sangka ora. Mulane istilah waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku. Misalnya alasannya sampean, tapi kan nate wonten sperma, ono hubungan senggama suami istri dan sebagainya. Iku kok sapa? Masih pakar barat lah iku sepakat. Nak turunan manusia itu satu. Cek sitok, masih wong Islam darani Adam, wong Kristen darani Adam, wong sing ra agama darani mbah kethek mbah apa. Tapi tetep sepakat turunane si sitok. Tak tau ora ono lho iki berarti. Intine tau ora? Cek jenenge kethek, cek Adam, cek apa terserah teorine masing-masing jelas tau ora ono. Mulane sampean ngaji Quran sing percaya betapa Quran itu rasional. Tapi rasional sing jek nyebut Allah. Ngene iku hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am. Mazkura. Manusa kok mlete. Mereka itu pernah ngalami periode yang tidak siapa-siapa. Lam yakun syai'am mazkura. Dadi hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am mazkura, pernah ada. Di mana manusia itu tidak siapa-siapa. Ini sedurunge Allah gawe manusia kan. Berarti kan pernah ada. Mulane Mu'tazilah nak bantan ahli sunnah mesti kalah, wis tok Allah kok kalah. Bukan cara Mu'tazilah kan ngeten. Manusia itu menentukan ikhtiarnya sendiri. Nyatanya aku misoi Ruhin ya kesampean misoi. Itu jotos ya kasil jotos. Pas ra kepen ya ra kasil. Jotos. Dari ahli sunnah iku padu wis ana kuwe, hak. Wis ana kuwe mesti ape jotos, jotos, ape ra jotos, ra jotos. Lah kowe saiki kok wujud zaman kowe ra ono, apa kowe tau karep wujud? Kok kono ya? Lah kowe ora ngajar. Ya padha, saiki Mustafa kepengin ngomong-ngomong, kepengin turu, kepengin nyuwek kitab. Lah saiki pas turu kok iso tangi, pas kowe turu apa dikarep tangi? Nggih mboten. Lha ora sing karep tangi sapa? Paham ya? Iku keton Allah, nek esuk ngono iku nggih mboten. Iya saiki Ruhin ben mangan-mangan, ben ngombe-ngombe. Nyatane niku Gus, kula nanti karep gitu sampean ben mangan-mangan ben iku padumu kowe wis. Lah kowe ra ono, zaman ra ono pokoke karep ono, kok saiki ono. Itu kenapa Allah itu paling bangga dan sering disebut dalam Quran itu sifat khalaqa. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Karena andalan Allah ya sifat khalaqa itu. Karena setelah manusia itu ada, mesti manusia itu kepengin ngerasa awake dhewe sing lakon. Coba saiki sampean saiki mangan, mlaku, ngombe ya mergo wis. Lah Allah zat sing bangga mergo sing anakno iku, mergo wong nek sono mesti pikirane nglakoni dhewe. Lakoni dhewe. Lha iku sing dimaksud idza matal alim dhahaban isbi. Nek wong alim mati ilmu mesti ilang separuh. Wong kula roh ngeten iki ora krana kitab. Mesti wong alim gadah sirine ilmu. Kados nerangno ngeten itu kan murni ilmu yang tidak ada di kitab. Artinya orang alim itu punya improvisasi napa sendiri. Akhirnya sampean paham. Oh iya, kenapa sifat Allah disebut Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq? Menciptakan. Karena setelah manusia itu tercipta, mesti ngerasa istinadul fi'li ila nafsi, mesti ngerasa dekne sing lakon. Kan ngono to, wis saiki wis ana kan. Ben ngaji, ben turu-turu. Nak umat gedhe ngomak ngamuk, nak umat sugine ridho mek kodhok semua. Kiai matu-matu. Sugine nak umat, nek umat budrek. Iku amarga wis ana, nggih mboten. Zaman rong ana kan ra kakean tingkah ngoten nggih mboten. Lah iku mergo wis ana. Dadi Mu'tazilah terus dene aja aku. Lah iya ngono iku mergo kowe wis ana. Zaman kira ana apa kowe karep ana? Kok terus ngono Mas. Tetapi itu tenan. Nek ora percaya gini munajat nih. Ini wong Islam mesti kiai ra munajat iki elek. Di umat ora tau napa munajat. Al yauma ukhilla lakumut thayyibat. Aloma ing dalem iki dina ukhilatin halana lakum kedhi sira kabeh apa thayyibat pira-pira barang sing apik. Ini salah zat iki barang-barang sing enak. Wa ta'amul ladina ulul kitab ladin halalna apa pakanane wong sing ahli kitab. Ini ngajine wong alim. Tafihul yahud wan nasara. Pancen wong alim iki kadang aneh, tapi aneh-aneh pancen iki sejarah ilmiah. Wau kula baleni malih. Mungkin sing kados Mahfur sing sering ketemu wong Kristen Yahudi krasa. Kula maknani kan yasaluna takok sapa wong Yahudi. Wong Yahudi cek wong Islam. Cara sampean nek jauh Yahudi dipadano Islam. Nggih mboten. Kula maknani kan saenake. Takok sapa wong akeh Yahudi. Yahudi cek wong Islam. Oh, Islam. Badhe apa? Bar Yahudi kok dibagi apa? Tapi sakniki bener. Nak kula nu wong alim tenan sampean ngerti. Niki kan wa ta'amul ladina utul kitab no. Dzabaihul Yahud wan Nasara. Karena pernah ada, selalu ada kesepakatan. Misalnya wong Kristen mbek wong Islam bedane Trinitas. Tapi nak masalah zabaih niku wong Islam lah sepakat sembelihane wong Islam ya halal, sembelihane wong Nasrani nggih halal. Ini kan tabire sore nggih. Wa ta'amul ladina al kitab napa? Zabaihul Yahud, sembelihane wong Yahudi wan. Lha niki Imam Suyuti lho mboten kula sing ngomong. Paham nggih? Mulane kula maknani cek wong Islam, cek wong Yahudi. Tapi kula ajane nggih, kula ajane yo grogi. Enggak ada grogi Allah. Kok disamakan ini? Kok disamakan. Nah, iki pancen yo beda ngalim barang ngalim. Lha tapi tenan kita niki sampean maca dhewe to nggih. Wa ta'amul ladina kitab napa? Dzabaihul Yahud wan Nasara. Mulane yasaluna sampean maknani cek Islam cek napa? Yahudi. Sampeyan tangklep Islam Yahudi kok padano. Ada lain. Ya maksudnya konteksnya memang masalah zabaih itu boleh. Sembelihane wong Nasrani halal, sembelihane wong Yahudi nggih halal. Apa meneh sembelihane tiyang napa? Islam. Paham nggih? Mulane teng mriki Imam Suyuti nggih nafsiri wa ta'amul ladzina utul kitab ay dzabaihul yahud wan nasara. Karena kita beda itu dari segi akidah, mboten menyangkut sembeli. Itu kali misalnya kayak Romanto nasihati anak itu nggih mergawe. Sampai wong Islam soleh ya apik, mbek Cina ya apik, mbek PKI ya. Itu urusane dagang, ngger sing kulakane murah ditukulaki. Sembelian nggih ngoten, warung nggih ngoten. Ngger murah ya dipangan. Nah, urusane pakanan mbek dagang mesti ora fanatik. Mulai dhisik Islam ngger urusan pakanan, dagang ora fanatik. Lah teng mriki mboten fanatik kok nggih. Sampeyan maca dhewe lho, mboten jari kula. Dzabaihul yahud wan nasara. Kula maca lho kene. Nak sampean jero-jerono cara Gus Bahan ora kula maca pokoke tak maca ya dzabaihul yahud. Ora cara Gus Bahan pancen kula maca niki. Dzabaihul yahud napa? Kok cara-caranan. Khilul lakum. Utawi panganane ahli kitab khilun halal lakum kedhe sira kabeh. Ya, mulane wau sirine rahasiane kok kula waca yas'aluna takok sapa Yahudi Madinah utawa wong Islam yo kena. Lah iki diterusno Kristen yo kena wong Nasara barang. Ya sampean wong Indonesia ya ana PKI barang PKI. Nah PKI mboten angsal. Jadi kalau agama Quran itu yang anti itu sama ateis. Orang-orang yang tidak bertuhan. Mesti mboten. Jadi mesti mboten. Paham ya? Jadi sirine Quran itu anti sama orang yang tidak meyakini apa? Tuhan. Jadi dalam banyak hal pokoknya orang nggak meyakini Tuhan tetap dilawan Quran. Meskipun ya Nasrani ya dilawan dari segi trinitas, tapi dalam yang lainnya sering diakui. Kados niki kan menyangkut zabaih sembelian diakui. Aja buat diskusi nang seminar terus wah ini tokoh lintas agama. Jadi ini untuk duit kok. Mesti mari wong ora percaya kan bakalan. Lah ora ngaji ngeten kula nerangno kan ikhlas kok nggih. Tapi nek ning seminar terus dikampak itu bagus kiai. Itu toleransinya bagus, urusan toleransi urusan ngaji. Ora urusan toleran. Ora urusan toleransi, mboten urusan perilaku no, urusan ngaji. Kok terus mbok kampanyekno sampeyan ora urusan niku. No. Oh, suwe-suwe iso didol bareng. Khilul lakum halal sira kabeh. Wa ta'amukum. Lah niki toleransi menen acara utawi pakanane sira kabeh ya hum. Lah pakanane Islam ya khilul lahu. Wal muhsanatu minal mukminat lan wong sing terhormat sangka mukminat. Wal muhsanatu lan wong sing terhormat akharair minal ladzina utul kitab min qablikum. Ya khilul lakum an tankihuna ya halal mbok kawin. Ya. Lah niki fikih malih sensitif. Dicara asli nase Quran. Wong wedok ahli kitab, cek Yahudi, cek Nasrani halal dikawin wong Islam. Aja wale lho, wong wedok lho. Jadi Mas Pur mengaji teng mriku lho terang. Dadi asli teke muhsanat. Muhsanat tak tembunge muan. Nah, wong wedok. Wong wedok lho kowe. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh dikawin wong Islam lanang. Nggih. Jadi mboten suwalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi, wong Islame wedok. Mergo cara teorine, kemungkinan penguasaan wong lanang. Jadi nek wong lanange Islam, iku tetep mungkin nguasai bojo Kristen Yahudi. Tapi ora suwalike. Mulane sing ning kene dibakas sing halal wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladzina utul kitab min qablikum. Dadi wong wedok. Mulane sampeyan ngaji fikih nganti mati lah, ora ana takbir saling silang total iku mboten enten. Tetep batase wong wedok. Jadi wong Islam iku oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Jadi wal muhsanatu minal mu'minat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi mboten terus ini bukti agama toleransi mboten saged sampeyan natijahno nggih kesimpulan berlebihan terus mau terus liar nggih kesimpulan yang liar. Lintas agama. Kalau gitu lintas agama ndak apa-apa. Jadi rugen itu ragu Kristen oleh, asal gelem lho wong Kristen itu. Oleh-oleh tapi masalahnya gelem ta ora enak oleh-oleh. Terus niku asli teke Quran. Terus adus wau menyangkut asu, kados masalah asu. Terus ana masalah ijtihadiyah. Imam Syafi'i ketat. Darani maksude ahli kitab sing khalisah. Ngono nek kaya rukin tau ngaji ya musuh. Ahli kitab sing khalisah. Lah khalisah iku apa? Terus iki iku naman. Khalisah iku ahli kitab sing tercampur. Sing imane jejeg. Apa sih mereka? Limane jejeg ya Islam itu kan ngoten nggih. Kalau apa barane ahli kitab. Lah jare tokoh-tokoh sing modern wis pokoke Kristen ngrayu gelem. Mulane kados Yasir Arafat pas nikah nggih bojone terus napa? Kristen nggih kathah anak tokoh-tokoh dunia. Kados Jamal Mirdad keyakinane nggih ngoten labil dan. Lah nek cara kula Ngoten niku ora ndadekno niku Gusti yang Islam rasul Kristen aku ora kuwatir. Rukin Mustofa nang apa ben ora. Takok ngono kaya mungkin ora mungkin. Tapi itu teks ya. Jadi ini menunjukkan Quran itu yang paling anti itu sama ateis, sama orang yang tidak bertuhan. Karena dalam banyak hal Quran itu mau ngaku Yahudi Nasrani. Dalam banyak hal, ya. Artinya tidak semua tentu. Sayyidina Hasan mau dilawan. Quran bolak-balik mengatakan laqad kafara alladziina qalu inna Allaha wal Masih ibnu Maryam. Akidahnya jelas dilawan, Trinitas jelas dilawan. Tapi dalam banyak hal Quran itu ngakui keberadaan ahli kitab. Karena tetap dianggap lebih baik. Orang bertuhan tetap dianggap lebih beretika, bermoral ketimbang orang tidak bertuhan. Sampai jadi presiden, mimpin orang bertuhan tetap lebih mudah. Karena kalaupun undang-undang negara itu belum optimal, kalaupun hukum-hukum negara belum optimal, kepolisian negara belum bisa mengawasi, tentara belum bisa mengendalikan, orang beragama tetap takut bikin kerusuhan, bikin apa. Karena mereka sebelum ada negara sudah takut tuh Tuhan. Iya betul. Tapi kalau orang nggak beragama kan tidak ada yang ditakuti, ya betul. Itu kenapa di sini sering disamakan masalah makanan, bahkan masalah perkara. Bahwa memang dalam mazhab Syafi'i itu syaratnya ketat. Ngene wae ono kholis ono apa-apa. Tapi kula mboten kepengin bakas detailnya Mas Surya. Bakas betapa sering sekali ahli kitab disejajarkan dalam hukum-hukum niki. Mereka tetap cara sampean hubungan itu luwih gampang. Sampean titip dhuwit ning pendeta sak miliar, ambek ning PKI luwih gampang ning pendeta. Ke pendeta wedi dosa. Nggih mboten. Sampean titip dhuwit ning gone Paus Yohanes II tetep luwih percaya timbang titip ning PKI. Jadi dalam banyak hal ahli kitab itu kan nilai percaya sama Tuhan yang akhirnya mudah stabil. Itu kenapa di Quran biasa disebut ahli kitab disejajarkan sama Islam ya. Cuma jangan kebablasan terus sampean, wah ini pluralisme, cocok gini. Terus, wah ini berarti bener yang liberal, jadi lintas agama itu tidak masalah. Nah, itu sampean dhewe sing gawe kesimpulan ngono. Nggih mboten. Nah kula tak sebutno dalam hal ini terus masalahnya ini gitu loh. Oh, paham gitu. Tapi sampeyan rasa jero-jero malah kok salah natijah malah karo-karuan. Malah ngaji ngeten niku riskan. Sampeyan pede jebule gak nerang kok. Bar nerang malah keliru malah karo-karuan. Tapi yang jelas ngoten. Khilul lakum antangkihuna idza ataytumuhunna ujurahun. Tapi nak kawin ya kelar modal. Coba santri kawin numpang. Lho ning kene karuan kan. Dadi syaratnya kawin halal iku cek diterusno idza ataytumuhunna ujurahun. Nak kowe kuat biaya. Biaya muhurahunna. Muhsinina khairu ihsan tegese biro-biro mahare. Kepancen standar Quran ngoten tetep arijalu qawamuna alan. Ya wis ate ngawin Cina lah Kristen lah tapi idza ataytumuhunna ujurahun. Mungkin nak kuat biaya. Itu iku akal-akale santri. Ukuran manfaat mantu juga. Ukuran terus dene dibiayai sewenenge ra karuan. Ora ana hukum ngoten niku. Nah hukum wong lanang tetep biaya. Mulane kula nu pertama, kula nu termasuk riyen zaman teng sarang mun diarani ngalim. Kula kepengin kerja muga trauma. Saya itu melawan hukum yang berlawanan sama Quran. Kan kita lucu deh, kayak kula Mustofa Ruhin nak santri. Di satu sisi ini kula ngomong tenan, teng ngene masjid teng ngene sing ngaji teng mriki sedanten. Di satu sisi kita santri itu kan yakin tiap hari kita itu ngaji alar rojul nafaqatu ahli wa mamunihi wa man talzamuhu nafaqatu. Wong lanang wajib ngrumat bojo. Yaiku panggonane tempate. Nggih mboten. Ngaji Quran nggih arijalu qawamuna alam. Tapi di saat yang sama kita punya mitos di mana ukuran ilmu manfaat itu nak kowe nganggur dipek mantu wong sugih. Terus kowe duduk manis. Nggih mboten. Padha menyangkut jihad nggih ngoten. Kula sering ngomong Mas Romanto. Wong Islam itu walak-walik, terutama santri. Di satu sisi zaman sampean ngaji Quran, cek mbok apal lo, cek kowe ngaji tafsir, tetep wajahidu bi amalikum ma'an. Kowe nak jihad mesti nglibatno dhuwit. Pasti kowe urun. Nggih, nglibatno dhuwit artinya kowe urun. Ya urun dhuwit wa'an fusikum. Tapi di saat yang sama kowe duwe mitos ukuran ilmu wis manfaat duit untuk teko dhewe. Ya aku ora wae. Di satu sisi mental jihad itu kamu melibatkan uang, kowe urun. Di satu sisi kowe meyakini ukuran manfaat nak duit teko dhewe. Itu bener ndi. Memang nyatane ngoten nggih. Saya juga sering ngalami. Saya itu makanya saya itu termasuk orang alim yang ingin mendekati ideal. Mboten perilaku, mboten akidah. Makanya saya tetap kerja karena dengan kerja saya punya uang bisa urut. Meskipun saya tidak bisa mungkiri fakta rohmani Allah, kalau sering salami template, ini kalau ngomong jujur. Tapi jangan sampai pepes disalami template terus gawe ukuran. Nah, ukuran suksesnya dadi wong alim, alamat ilmu manfaat, duit teko dhewe. Ketawa. Nah, itu tetep salah, mergo jenenge wajah itu tetep بأموالكم. Syariat Quran mbok wolak-walik وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ngekeki zakat apa nampa zakat? Mbok takono ki paling bento tetep وآتوا lan ngekeki sira kabeh zakat zakat. Ora iso pepe sampean pepe nampa zakat terus وآتوا lan ngekeki nampa ya kena. Ora iso, tetep syariat Quran ya وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, tetep kowe kon zakat. Jadi artinya apa? Yang dianjurkan Quran tetap standar memberi zakat. Soal ke nampa itu takdir. Tapi aja sampai udah disare. Lho, benten lho nggih. Sampai harus meyakini itu takdir, aja sampai udah disare. Sare. Lah, selama ini kan enggak, di satu sisi kowe yakin kebenaran Quran. Di satu sisi kowe duwe mitos versi dhewe. Mun sampean tobat mumpung ngaji mbek kula. Keliru nih. Jelas kuwi. Lho, kula nu menangi, nggih, kula ngomong jujur. Takokne balik man. Kula niku nate ketua Ma'arif teng Sarang. Cara teng mriku niku wis wong alim, ketua Ma'arif. Kula kerja wong wong protes. "Gus, wong alim kok kerja." Wah, mana? Pas niku ben mantu sugih barang alamat ilmu manfaat apa. Pas niku nggih ngoten, jure kula paling alim ben mantu sugih barang, mulai kiai gede sampai kiai kere. Mau wong tambah yakin Gus Bak ilmu manfaat apa sebab mantu napa? Tapi kula ini kan ahli Quran. Alamat ilmu ora manfaat, mergo ilmu sing nglawan Quran. Alamate hukume Quran الرجال قوامون على النساء. Nah, aku pasen no, النساء قوامون على الرجال. Malik Quran dia ilmu manfaat. Malik Quran dia ilmu manfaat. Manfaat kondisi. Kulo tetep kerja. Lah, bapak kula ora modern, bapak kula nu tiyang apal Quran. Ora tuh bener bener. Jadi kula asal kerja terus. Terus kula teng Jogja 8 tahun. Terus terakhir sial ketemu Romanto, akhirnya mulai. Ah, kula nu tak nate menikmati uzlah. Saya itu di toko 4 tahun tapi Mas Bro. Saya paling bejo Mas Bro, mergo padha wali abdal. Oh, maksudnya wali bingung. Tapi sing jelas, wong alim pancen gampil nggih. Uzlah nggih seneng, kumpul wong nggih seneng. Mergo uzlah nggih seneng, kumpul wong nggih seneng. Mergo nggih terus ana urusan. Lan kula ngomong mbek Roman. Kowe wis dus, dadi aku kumpul wong kudu manfaat tenan. Ora manfaat nggih napa? Dus. Mergo kumpul wong mesti nate ngrugekno tiyang nggih. Kula mau disalahno misalnya ngrugekno Romanto. Lah, aku salam kenal. Dhisik aku ora kenal, ora tau ngrugekno kowe. Kowe ora tau ngrugekno aku. Aku tetep mau disalahno, ora kok mokong boten, salah dhewe. Nak mau bubar saiki kan gak masalah to, nggih. Tapi sing jelas jenenge kenal mesti wonten madharate, wonten manfaate. Cuma cara syariat Quran manfaate kudu optimal. Iki jenenge وسارعوا إلى مغفرة من ربكم فاستبقوا الخيرات. Orang tuh harus berlomba-lomba, manfaatnya harus optimal. Lah, negatifnya itu sebagai takdir manusia. Jenenge wong ora duwe keku. Pancen urip pancen ngoten cara apa? Nak duwe apik kudu optimalno, nak kekurangan takdire Pangeran. Anggap aja kekurangan sebagai pengekang kowe ra takabur, ora ujub. Sampai nak apik nikmati, alhamdulillah kok apik. Nak pas elek, anggap aja ben aku ora ujub. Jadi kan terus sempurna. Tapi memang begitu. Nggih, jadi sampean kudu kudu yakin begitu. Jadi ilmu itu begitu. Paham ya? Jadi kudu kudu dirasakno tenan. إذا آتيتموهن أجورهن ya, dadi alamat ilmu manfaat nggih sing nglakoni perintah Quran hadis. Lah, mitos iku nak sing sesuai Quran hadis percayani. Nak ora percaya nyatane do mitos ngono uripe do ruwet. Manten keliru. Memang kita di pondok manapun, ndak Sarang, ndak Lirboyo, ndak Ploso, ndak Jogja, ndak mana saja, asal pondok salaf sing ngoten. Di satu sisi kita ngaji, dan dalam ngaji yang ngertos lho jenengan nak kiai mang wong lanang wajib nafkahi bojone. Nah, maknane ya الرجال قوامون على. Tapi di satu sisi ada, selalu ada mitos yang beredar. Saya kulo hafid ilmune barokah. Saiki cepet mantu sugih enak dekne. Ngoten. Ngopo kan ngoten. Wali ki ngoten. Kalau jit. Wali ki ngoten. Di satu sisi ku dipuji, wong ku ora tau kerja. Saking tawakale, saking tasawufe dipuji. Tapi manusa ya lucu. Engko ngukur prestasine. Oh, semono ora kerja lah dhuwit teko dhewe. Lho, prestasine kok urusane terus duit. Di satu sisi dipuji sufi, di satu sisi prestasine kok urusan duit. Lah, nek muji sufi mesti ngeten. Kiai ku lho sufi, ora kerja. Ya ora tau susah. Ora kerja lah, tetep salat, ya tetep ngibadah, tetep mulang. Ora ojo nyebut duit, nek kowe konsekuensi wis ngelem sufi. Nggih mboten? Tapi di satu sisi kowe ngelem sufi kok prestasi ini urusan duwe. Lah itu kan, lah itu bukti kalau kita ini masih awam. Jadi tak omongan tak arut tapi ora beban. Omongan tak arut ora napa? Ora beban. Santai wae, nyongkone bener. Tapi kelebihannya wong awam meneh ngoten, salah pede. Salah napa? Salah pede. Ngoten niku. Ngoten bener. Muhsinina kali ihsan kabeh. Maksudnya terhormat kabeh. Maksudnya terhormat iki nek seneng wong wedok terhormat mutazawijin tegese dikawin. Ora musafihin ora nerang-nerangno ora selintutan ora nerangno mukti ini nabi zina bina. Kale terang-terangan kelan zina. Samane terhormat itu dikawin ora kok zina. Iku fal yatazawwad fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Wala mutakhidi ahdan lan ora digawe simpenan. Minhunna. Jadi sampean jadi pejabat, jadi kiai, jadi wong cilik, wong gedhe, sawangane khusuk, nak kawin resiko tapi tetep ngono ora usah kawin. Niku ning Quran dibakas ngene jenenge mutakhiri ahdan minhunna tusirruna bizina bihin. Nah, ngawin moh tapi ninggalo ya moh. Akhirnya jalan tengah tusirruna bizina bina rahasia sih. Jadi Quran wis dibakas ana wong sing model-model ngoten. Wa man disapane wong yakfur kafir sapa man bil iman iklan iman, ayar tabda tegese murtad sapa man faqat habita amalu. Monggo teman-teman kalebu apa amale man. Ayo salih sing saleh qabla dalika sedurunge iku. Wong nak kafir, amal soleh sedurunge kafir dilebur pisan. Misale sampean mukmin terus kafir, amal zaman mukmin yo dilebur. Ayo saleh qabla dalika. Fala yutadubi mongko ora den ilang apa. Apa ya amal walai saburan ora den ganjar apa ale ngatas amal. Wa hale teman fil akhirat maksudat minal khosirin sang sing tuna kafir. Idza mata nalikane mati sapa man ali ngatasé ikilah kafir. Ya ayyuhalladzina amanu eling dong sing iman idza kumtum nalikane ngadeg sira kabeh arabtum al-qiyam nalikane ngarepno qiyam ila sholati maring salat. Wa antum halati sira kabeh mudisina hadas kabeh fasilu wujuhakum mongko basuh wajah sira kabeh wa idiakum lan tangan sira kabeh. Ilal marafiki sertane sikut. Rata-rata ulama darani ilal marafiki sertane sikut. Jadi ngaten niki kan sikut. Nah ilah itu cara bahasa Arab kan tok sikut. Lah nek tok sikut itu resikone kuwatir sikut itu dianggap batas yang enggak ikut. Dinak tok sikut kan kuwatir dipahami sak menten nggih. Paham nggih? Jadi basuh tangan tok sikut berarti dugi mriki to nggih. Tapi ilah teng mriki maknane ma'a. Mulane kiye-kiye nak mani ilal marafiki sertane sikut. Jadi ora tok sikut tapi nglibatno sikut. Mulane teng mriki ilah ditafsiri ai ma'aha, tegese sertane sikut. Ini jenenge nahwu, ora ilah makna ma'a. Nak wong sing ilmu nahwu anyaran terus seneng takok nahwu. Aku kula niku mun kesuwen di ilmu nahwu sing anggap biasa nih repot dan mulane. Malah jen repot. Urip wae niku repot terus sama bayanat dusun kalian nerangno imam apa sunatu sunnah. Wamsahu birusikum lan baju sira kabeh lan kepala sira kabeh. Niki nahwu malih. Al-bau tibak lil sokron esok. Nahwu meneh. Ayo saku tegese Mbak Net apa nempelno sira almasa ing masuh biha kelawan ru'us min ghairi isalati ma'in tanpa ngalirkan air. Iku mazhab Syafi'i. Wa hale utawi wa ismu jinsin. Wa ru'us ismu jinsin isim jenis. Ngaten iki mazhab Syafi'i. Ngaten kula terangno. Wamsahu birusikum basuh kepala. Jadi roksun artinya ndas, ndas itu kepala. Sampe rungokno tenan. Berhubung ndas itu artinya ndas kepala. Cara mazhab Hanafi wajib ngeten minimal ngeten. Ngeten lho, persis ngeten. Nabi Ibnu Abbas nak nyontono nggih ngeten. Ibnu Abbas. Nggih niki mriki nggih terus ngeten. Ngeten. Ngantos ping 3. Yabda'u bi muqaddami ra'sih ila mafraqi ra'sih summa ila qafaru. Summa yarud duma. Nggih, teng fikih ngoten lho. Ya kan ya. Soale ngeten. Itu sing ulama ijma' mesti sae. Sampeyan wudu model ngoten ulama ijma' mesti sae. Kok Hanafi nggih muni ngono, tapi iya muni ndak afdole. Cuma berhubung masalah ijtihad. Imam Syafi'i yo aneh meneh. Di mazhab endas yo endas. Kowe jual tas ruhin samene yo endas. Mbok dulit ngene jenenge dolan ndas ruhin. Dadi iku masalah cangkem elek kan ngoten. Lho ngene iki cerita. Mbok tabok kena ate ya nabok ndas. Mbok dulit ya jenenge dulit ndas. Padahal kena sithik iki mboten. Nggih. Lah nek ngono berarti ora kudu kabeh. Pokoke kena ndas. Akhirnya terus wong Syafi'i nak wudu ditulis. Iku gara-garane pokoke ndas wis jenis endi wae jenenge ndas. Lah niku. Tapi sing jelas nak zaman Nabi sampeyan nak ngaji hadis-hadis kana Rasulullah idza masaha ra'sahu yabda'u bi muqaddami ra'si ila mafraqi ra'si summa ila qafahu summa yarudduhuma jami'an. Dadi ngaten persis ngaten. Kabeh guru kula nyontokno saking sanad musalsal sing ngeten nggih. Ngeten, ngeten ngantos ping 3. Ya, jadi nak Abu Hanifah, Imam Malik darani kedah ngoten. Imam Abu Hanifah kalaupun sebagian minimal kudu nasiah, jadi sak tangan. Nah, mulane nak kiai-kiai sing ijek kiai atau santri sing ijek khusuk minimal tuwa bokno. Minimal sak ndas, sak tangan to. Tapi nek kena engkel didulis. Ini aku repot nih, tetap keliru kena nganti dulitan barang. Meskipun sah ya, tapi resiko sah ngoten niku resiko. Nak saya sah cara mazhab Syafi'i. Tapi wong sami ngecek. Fayafi mongko cukup apa lumasi di sini perkara yang duwe yang bener ya apa ismu rofi ali ngatas ma. Wa utawi mais duka ali ku masuda disarotin jajal. Masuk sebagian rambut, ora sebagian das, sebagian rambut mau ditulis wa alaihi Syafi'i. Lah iki diterangno wa alaihi Syafi'i. Artinya karena mazhab lain mengatakan itu ndak sah. Paham ya? Masih Imam Syafi'i lah darani sunate ora ngono iku mau standar minimal. Jadi ora kok darani Imam Syafi'i sunate dulet ora ngono, maksudnya ngono lah ya sah tapi ora idi. Ya kados tumaknina lah, tumaknina itu biqadri subhanallah. Tapi standare kados kiye Jawa nggih subhanallah ping 3. Ngoten niku. Dadi iku standar minimal. Kayak mangan itu. Wong mangan nak 50-an asline kan pun wareg to nggih. Tapi ora iso ngadeg rugen. Nah, terus akhirnya rong piring. Iku ideal. Mumpung gerak. Gerak. Ayo, mau gratis ya. Wa arju wa alai syafi wa arju lakum lan sikile ro kabeh binasbi atfan alai diakum wa bil jarri lan diwaca jar alal jiwar ing atase atap nanggani. Nahu meneh. Dadi wamsahu bi ru'usikum wa arju lakum nak diwaca nasab iku ataf ning wa ai diakum. Nak diwaca wa arjulikum mergo rapate jejer bi ru'usikum. Sikum kan jer, berhubung jejer ketularan melok jejer. Dadi ana nahu di Eropa krana jejer. Maksudnya nasab berhubung jejer-jejer melok napa? Hukum perkara jejer. Ya kaya pira kiai jejer kiai terus dianggap napa? Jejer. Kaya ngoten niku kan wonten to. Misale sampean kiai ngalim. Wong sing ngaji, wah medeni wong murid wong alim. Padahal tetep ae masa murid wong alim tetep ora ngalim. Tapi diwedeni tiyang mergo murite wong alim niku tok. Murite Bali Maksum. Niku ora Bali Maksum apa hubungane, Mbak? Nggih. Niku mergo alal jiwar nanggani. Mulai dhisik nanggani yo dibakas. Ilal kaben, alma sertane kaben. Iki ilah dimakna ma'huma. Dadi ora maring tok tapi yo kabane melok ma'huma, tegese sertane kaben. Kama bayarat kala jelasna ing mau pas sunnah. Wa mau kaben alas mani balung loro ana si ane kan tukul karone fikuli rijlin. Ning saben-saben sikil inda mafsalis khat nalikane napa ros-rose dlamaan. Pokoke pun iku wah wal kodam lan dlamaan sak napa. Niki lho nek wong Yogya mane napa niki lho. Niki lho. Niki lho poros sing niki niku sak. Nak kemirian niki. Niki jenenge sak. Nak niki kodam. Lah terus pokoke ngoten niku. Wal faslu bainal aidi wal arjul masula birasil mamsu yufidu. Wal faslu te ngekeki fasal, ngekeki pemisah. Bainal aidi antarane tangan wal arjul lan sikil lan masula kang den basuh birasil lan sira al maksul kang den usap. Iku yufidu maidai apa ikhlas faslu wujud tartib wajib tartib. Fitoharati hadil ado ing dalam nyuteni ilang pira-pira anggota. Jadi wudu kudu tertib ya. Bar rai terus tangan, bar tangan napa? Sirah, bar sirah terus nembe sikil. Tapi tertib yo ahli sapi. Nah, iki repot. Mulane wonten tiyang bar kaji terus wudu sikil sik. Ora ono Mekah yo biasa wong wudu sikil. Malah mau agar masalah ijtihad iku mesti khilaf. Mergo masalah ijtihad. Mulane monggo terus wau menyangkut asu, menyangkut wudu. Tertib mawon ngeten mriki wale. Nggih pancen repot. Imam Syafi'i dhewe yo lucu. Sampeyan nak ngaji Mu'in. Ini takokno Mustofa taruhin. Nah sampeyan ngaji Mu'in ra? Hen ana wong wudu slurup. Nggih, ben rumakno ya. Wong slurup ning gone kali. Terus niat wudu sah ta ora? Cara mazhab Syafi'i. Sah kan? Senajan to ndekne niate mung sekian detik. Yang diandekan tertib ora kasil tertib. Lah nek darani sah berarti tertib to ora? Wong surup langsung dadi to. Ora gak tertib to mboten. Wong spontan rata. Lah Imam Syafi'i ngono iku darani sah. Tapi di saat yang sama darani wajib tertib. Ya pancen aku mau ngoten. Kabeh mazhab iki paradok. Itu kali ngoten. Wong ora aneh, Gus. Berarti Imam Syafi'i paradok. Paradok Imam Syafi'i tok. Kaya kowe dadi kiai, umat Islam kudu sugih. Nah, jere paradok wong urip biasa paradok e mboten. Ra iso sampean protes kiai. Ih, lah jeneng kok melarat. Padahal nak nyari atau wong Islam kudu sugih. Pancen penting, penting kudu jujur ya. Pancen apike ngoten. Soal kowe ora iso nglakoni ya wis kudu tetep ngomong kok. Jadi sing apik jujur ngoten meskipun kok parah. Jadi misalnya kalau Rukin tetap standar. Nabi itu wonge pemaaf, ora muring-muringan. لا تغضب فردد مرارا فقال ora iso diprotes. Lah jenengan piyambak ya kok sering muring-muring. Ora urusan kowe nek pas ngaji tetep nerangno nek Nabi. Akhirnya aku iki jujur. Lah ya Nabi ora kaya aku. Tapi ora iso pepeh kowe muring-muringan terus hadis iku mbok takwil, nggih mboten. Malah sampean ora ju. Sampean nggih ngoten, masuk numpang bojo nak ngaji tetep wong lanang wajib nafkah sing wedok. Omah iku wajibane wong lanang, ora kewajibane wong wedok. Sampeyan ora iso Pak ya jenengan kok manggen omahe bojone. Ora iso, iku tedir nak syariat ora ngono. Wah, hukum mau hukum. Nggih mboten. Ora iso hukum bolak-balik perkara kondisine sampean. Ora iso. Ya pancen ngoten. Iku pentinge ki jujur ngoten niku. Ora iso nglakoni lho pokoke diomongno jujur. Lho tenan deh. ويؤخذ lan den alap natuna apa وجوب النية wajib niat عند غسل الأعضاء كغيره kaya liyane غسل الأعضاء من العبادة. وإن كنتم lamun ana sira kabeh جنبا junub فتطهروا mongko sesuci فاغتسلوا. Mongko adus sira kabeh. وإن كنتم lamun ana sira kabeh مرضى iku lara. مرضا tegese lara يضر kang bahaya ing marad apa الماء banyu. Sakit yang menjadi alergi dengan air. أو على سفر ing atase lunga مسافرين. أو جاء utawa teka sapa أحد salah siji منكم saking sira kabeh من الغائط saking kon ngising. Nggih, أحدث tegese hadas sapa wong. Kok ngising maksudnya hadas. Si orang ngising lah misalnya ngentut sing hadas. أو لامستم النساء utawa kowe demek wong wedok. Ya kados أو لامستم النساء nu nganti sakniki niki perlu dingertosi. Atau kamu menyentuh perempuan. Jadi istilah aslinya Quran kamu menyentuh perempuan. Terus mazhab Syafi'i darani, pokoknya lanang wedok bersentuhan itu batal. Cek baik kamu sebagai subjek maupun sebagai objek. Jenenge mustahil. Tapi mazhab lain ndak, yang dikatakan batal Quran itu subjeknya. أو لامستم النساء, kamu pegang perempuan wudumu batal. Tapi Quran kan tidak mendiskusikan nisanya sendiri itu batal tidak. Posisi objek, posisi malmus, cara bahasa nahwune, posisi isim maf'ul. Yang kena. Lah mulane cara sampean nak ngaji mahal iki, kapan-kapan mulane kula niku kepengin jamaah teng mriki iku nak saged nambel makhot ndamel. Kersane PD. Teng mahali diterang sebagian mazhab Syafi'i darani sing batal niku namung sing demek. Karena Allah hanya menghukumi sing demek. Sing didemek ra batal. Niku riyen rame kula zaman mondok Kudus, zaman setoran koran Kudus. Niku sakniki kata kiai alim nak fatwa, nak sampean haji atau tawaf, kesentuh wong wedok dan ndak bisa dihindari. Iku intikal mazhab. Di mana malmus asal kowe ra niat nyentuh ora dihukumi batal. Karena kayak di tawaf itu susah menghindari bersentuhan. Padahal kowe ra subjek, tapi nak kowe jawil yo wong kowe sing nyentuh. Ya kena hukum batal. Paham ya? Mergo Quran nyebut أو لامستم. Ya, sampean ngaji teng mahal yen khilaf ulama ngoten, wonten sing darani subjek atau objek sama-sama batal. Dan itu yang dianut orang Islam Indonesia, NU terutama. Tapi kiai NU sing alim nggih, untuk kondisi tertentu, nggih kados pas tawaf atau pas kesulitan air milah sing batal hanya lamis, hanya subjek. Sing malmus ndak batal. Jadi sampean ngoten. Tapi itu tadi untuk orang NU memang rata-rata fatwa sama-sama batal. Cuma untuk kondisi yang susah kayak pas tawaf mau cari wudhu lagi kan susah, dihukumi apa? Lamisnya saja, malmusnya tidak batal. سبق مثله في آيات النساء. سبق tetep wa مثله sepadane ayat أو لامستم النساء في آيات النساء ayat nisa. فلم تجدوا mongko ora metu sira kabeh ماء ing banyu بعد طلبه sakwise golek ماء. فتيمموا mongko golek sira kabeh اقصدوا tegese nejo sira kabeh صعيدا طيبا ing turab sing suci. ترابا طاهرا tegese turab debu sing suci. فامسحوا mongko basuh sira kabeh وجوهكم lan wajah-wajah sira kabeh وأيديكم lan tangan-tangan ira kabeh. فامسحوا وجوهكم وأيديكم lan tangan وأيديكم lan tangan-tangan ira kabeh مع المرفقين sertane sikut loro. منه saking ikilah بضربتين ya منه saking ikilah turab بضربتين lan rong pukulan. Ron niku ngeten iki. والباء utawi ba للإلصاق krana ilsaq. Nahwu meneh. Ya ba maksudnya disentuhkan ilsaq ku penyentuh. وبينت lan jelasno apa السنة sunnah أن المراد satemene sing dikarepno استيعاب العضوين. Iku ngratakno dua anggota بالمسح lan masuk. ما يريد kok. Ora ngersakno sapa Allah Allah. Liyaj'ala supaya gawe sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh harajin sang kesempekan. Di Allah tidak menghendaki ada kerupekan, ada kesempekan. Dhaikin tegese kesempekan. Lane nak ngaji santai mawon. Allah yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul. Pokoke apa ora seneng sing sumpek-sumpek gak seneng. Pokoke sing gampang ono syukur. Wong sumpek kalau tadi dilatih sampean mulai ya sumpek. Kulo nate protes sampe kiai sing sumpekan. Gus nak guyon ku uraan. Nak sumpek mari putus asa. Lah sebut ini Gus. Sumpek kula sajengan latih kok ning omah ngerti ra di belajar ra di dhuwit pun sumpek piyambak. Akhire bener jenengan. Jadi kula uraan tak pikir, kesumpek ora usah dilatih. Nggih mboten. Memene saiki mulai ning tenda ora usah dilatih. Malah ora usah dilatih. Zaman sedurunge iku wis ada engkek. Jokono gempa kula sumpek kok sedurunge gempa ora tau napa? Gempa ngono jenenge engkek. Zaman ngono gempa nggih pun sering sumpek. Aman ra iso murid. Tapi ini Gus tambah parah. Mergo kowe tukang eling sumpek. Zaman ana gempa eling sumpekem lah saiki amen eling sumpek ya tambah parah. Mergo kowe ra terlatih eling nikmate Allah. Fadkuru ala. Nah sampean eling nikmate Allah terus boten cara berpikir. Zaman ana gempa ya ana rahmate Allah. Bar gempa ya ana rahmate Allah. Carane ngomong terus ngoten nggih. Zaman sedurunge gempa ya ana rahmate Allah, bar gempa ya ana rahmate. Dan itu yang digedaki Quran. Fadkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Jadi orang itu disuruh lebih eling nikmat ketimbang eling musibah. Mergo eling musibah dadekno suudon. Mun sampean misale di bojo, ini contoh sing gampang. Bojone sampean ora ayu. Tapi misalnya sampean eling kelebihane, sing gelem pira-pira wong iku sing gelem aku. Ya, eling kelebihane aku ora tau di dhuwit, ora tau ditun. Nah, eling kurangane kan suudon. Terus nganggep iku takdir terburuk dalam. Mangan ki ngoten. Kowe nek eling nikmat tetep syukur. Misalnya sampean mangan sego mbek tempe, sampean sedar gara-gara saya makan enggak kelaparan. Itu gampang syukur. Tapi nek sampean eling, wah ini enggak memenuhi standar 5 4 sehat 5 napa? Jadi orang itu dan yang dikehendaki Allah, orang mengingat sisi sing dadekno syukur. Niku fadkuru napa? Ala. Ala artinya pira-pira nek. Ya mulane Abdul Qadir tak ngendikan sampean nek sing ngapal manaqib. Ngendikan napa al-faqiru sabir afdalu minal ghani sakir. Tapi terus dia muni sing paling dhuwur menawa al-faqiru sakir afdalu min rumah. Ono fakir gampang syukur malah afdal. Mergo syukur tetap selalu lebih baik. Nggih mboten terakhir kan ditutup. Lah fakir kok sabar, apa syukur ora sabar. Fakir sabar wis hebat. Hebat mana ya fakir ya syukur. Hebat lho nggih. Ora dudu iso guyu jos lho. Gimana? Lho ora duwe dhuwit guyu kan biasa gimana? Ora iso duwe dhuwit tetep syukur. Nek sabar biasa. Biasa dene lho nggih. Ora duwe dhuwit ora sabar nggih mboten. Tapi ora duwe dhuwit tetep syukur hebat to. Sampeyan mungkin nak makan tak didono tak pire. Jadi Abdul Qadir terakhir diputus wal faqiru fakir afdalu min huma. Terus paling ra ono tandinge wong fakir ya syukur. Oh jos paling jos gini ku. Makom paling dhuwur nih. Ganti syukur ya. Lha tenan pancen ngoten. Fadkuru napa? Ala Allah. Wal yutimmal wala yuridu wa. Baiken mimma sing perkara fardhu kang mercona sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh menawi sing wudu al-muslim atus wa ta'mulan tayamu. Wala yuridu tapi ning ngersano sapa wali tahira supaya nyusekno sapa wa kum sira kabeh. Menak ades sing pira-pira hadas wa dunubilan pira-pira dosa. Wali timmalan supaya nyempurnakno sapa nikmat ing nikmat Allah alaikum ngatas sira kabeh. Nikmat disempurnakno bil Islam lan Islam. Ini mau nyebut Allah. Dibayani syara'idin kelawan nerangno pira-pira syariat agama. La'allakum tashkurun. Menawa-menawa te sira kabeh ku tashkuruna syukur sira kabeh. Lha niki amahu ing pira-pira nikmate Allah. Terus niki gitu terus buat waskuru nikmat Allahi alaikum. Dadi wong kudu terlatih eling nikmat timbang eling musibah. Meskipun sebagai basariah ya wajar lah wong kadang-kadang eling musibah. Tapi standar syariat tuh orang lebih disuruh eling napa? Nikmat. Itu standar napa? Syariat. Memang secara basariah wong ya sering eling susah, tapi standar syariat itu buat guru nikmat nikmat. Meskipun dalam realitas hidup tentu saja tidak ada kadang ya tidak nikmat, tidak musibah. Tapi standar syariat orang disuruh ingat sisi napa? Nikmat.